Aku ra iso lho, Mbak. Sing kok sampean. Ya kowe dadi anake wae. Ya, aku dadi anake Mik, Mak. Terus nyaut. Cep menengo aja pijer nangis Atu wis olane sama, atu wis olane satu kok. ora nangis. Olah. Tenang. Olah. Ya, kowe iki anggere diparingi mik ngono lah ya wis. Pokoke neng ae aku. Neng ae atu kok deh. Ibu lagi umbah-umbah aneng kali Ngapusi. Mbah-mbah neng kali percaya, Bu. Zaman riyen nggih, Bu nggih. Nek dhisik nyuci ngombahe ngeten kali ta, Bu? Lha ya saiki ora. Mboten. Ibu wis nganggo mesin susi. Ya cemplung-keplung ngono wis. Ngapusi neng kali. Nyangking popok kelawan bero. Biyuk. Beruk. Biyuk. Pelo kok. Beruk niku kados kambil gede nika. Kambil ditepapras sithik ngarep. Lho aku yang mudeng kok. Iya. Aku ora. Ora. Ya mergane ya tuaku, aku ki Iya. kelahiran tahun Swidak. sudah. Nah iya. Aku kelahiran tahun 2000 dadi radong. Enggak. Cep menengo ayo bobo. Ayo, Mak. Wes ayo. Nderaken nggih Pak Lek Bule. Ya ini ngejak bubuk ayo. Aku lali cakepan. Awur. Aduh, ya ini kok ngejak bubuk nah ayo mangga. Tak lela cep meneng ojo pijer nangis anakku sing ayu rupane. Ayo aku bagus kok. Nangis ndak ilang baguse tak kadang bisa urip maya ngluhurke asmane wong tuwa ngluhurke asmane wong tuwa Tatiya mendekare bangsa Jep meneng ngongger anakku kae gulane dadari kaya buta gekilane lagi golek icah nangis tak lelo ledo jak menengo ojo pijer nangis tak
lane lagi goleki cah nangis tak lela selendang batik kampung yen nangis rama ibu bingung. Mbak Uut salsabila matur nuwun. Sami-sami, Nggih, Mas. ledong dateng calon